Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Lemak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa seperti biasa yo, iki mang sakjane arep budal idak-idak tandur neh pemirsa. Lah berhubung iki mau buka genuk. Terus tak pikir iki sene sublok banyune mateng mak iki ijek pemirsa. Dadakan entek lah sene genuk kuwi ya entek. Dadine make terpaksa yo gak sida budal idak-idak tandur. Dadi make yo tak pilih nggodhog banyu dhisik ya pemirsa, soalnya kuwi sing utama. Kok nek entek banyu ngombene ya malah mengeluarkan duit lagi. Ya toh pemirsa. Sedangkan tuku banyu galon kuwi make nek sak galone mok kanggo 2,5 dina hari pemirsa. Apa neh nek panas malah mok 2 dina. Jadi iki idak-idake tandur make tak lereni dhisik ya pemirsa, make arep nggodhog banyu dhisik sama ya seperti biasalah angger ning omah ki ya pemirsa, mesti ya wis babal apa-apa ae. Dadi iki make libur idak-idake pari ya pemirsa. Engko karek nggodhog banyu, umbah-umbah seperti biasa, soalnya make saiki ning omah yo penggaweane make iki ngene iki lho pemirsa, yo urung dikeruki make. Oh iki yo sepurane ae pemirsa, bukane juworok ndudono barang-barang sing elek ngono gak. Iki kletonge yo urung dikeruk. Kandang wedhus yo urung dikeruk. Dadi ki nek ning omah bingung nek ape ngecak iki sing tak candak dhisik apa, sing anu apa. Nek ngene iki banyune tak wes. Lah, iki berhubung banyune entek, dadi make nyandak nggodhog banyu dhisik. Iki mang wis cethik geni. Engko nek wis ya mangkat umbah-umbah lho. Iki mau ya ndek wis umbah pemirsa, cuma tak laruti lho. Neh, sakmene kae neh. Wis pokoke kaya ngene. Wis dilanjut pemirsa ya. Ayo sing semangat. Apa mesisan engko mulai nggo ngarit? Wis aku nek gak anu ya tak idak-idak nek awang-awangan ya. Mari yo kesel lho, Pak. Lah, iki lho pemirsa, iki sing kok mbayang, sing kok sampiran, sing kok apa ya iki sepurane rusuhan tak video lho. Kaya ngene iki lho, urung dikeruki. Wis opahe yo kudu semangat, soalnya kan entuk opah kaya ngono pemirsa. Dadi ndek iki mak alhamdulillah yo gak ngarit. Soalnya Pak wis ngarit, dadi mak iso idak-idak iso apa rontok gak patek nemen. Nah iki yo genine. Mau urung kebak untuk ngisi pemirsa. Wis ya urung blonjo. Iki banyune alhamdulillah kok ya pas metu. Tapi kok ora bek ya iki ndek bengi mesti gak diisi kok pemirsa. Loh, sidukku mang pemirsa alhamdulillah anak lanang wis tangi. Dadine arep tak tinggal umbah-umbah pemirsa. Godhoke banyu tak bageno anak lanang ben ditunggoni disukokno. Kok nganti make muleh. Wis lali ngeruk kletong. Kucinge iki lho, kak tutu kucinge ngono. Ya. Budal mak ya. Wis ngantek mati lho, Ndi, soalnya kuwi kok angin cethek geni. Suwi kok nek gak opo-opo sanget gak enak. Ya wis nek mak tak budal ning kali. Iki dhewe tak ngerti lho. Tapi kan jeneng jingklik lah wis seragam. Ini kan spray ya. Iki seragam lho boleh ora? Gak. Kuwi nek jingklik kok enak ora. Kayak Wis gak enak. Kabeh. Wis berangkat aku genine aja lali.
Capek. Ayo ini. Kudunge mencong, Mak. Mencong yo ben iki mang ning kono yo tak copot tak mampirno. Tuh. Nah, terus kabeh. Wes gantengane. Di. Apa sebenarnya? Gurih. Gatal kabeh. Lho pemirsa wis rampung. Dilanjut berjemur. Jemur. Oh, iki rong. Lek iki. Wes adi mang wis. Ayo sini. Ini ndek aduh yo angger tak marai. Mas, pateni, Mas. Wis tak bersih kaya apa iki lho. Wis rapi iki kok balik ngene nek to. Anduk nek wis dienggo iki dikon jewer ning jaba kok angel. Iki gantungan bundel. Nek wis iki mbok anduke dijewer kae lho sing dingek bere. Mbok nek dikandani iki mau to. Jalan tau gandane. Nggih, Mas adik akeh. Cewek yang TikTok iki, wae mak eno Siti. Soale maruti sini sampiran. Nah, nek gak diumbah esuk ki yo gak garing. Diklumpukno sik. Mae. No. Sik. Mae engko sik mae yo urung blonjo. Hubungan blonjo ora pemirsa mae. Tak belanjano. Tak belanja. Buk belajakno. Heeh. Ya wis golek nondok ya. Heeh. Dewek pepes tahu ya, Di. Mak. Kan ijek duwe ekomnya. Hah? Cek gawe iku, Mak. Ya apa? Apa sing mi dikek ndok? Hah? Bendo sebutnya. Pemirsa, iki bos sapi iki bos sapi pemirsa. Lho, gawe patok sapine ape teko. Heeh. Oh nek duwe akeh iki ya tuku sapi. Hah? Libur, Lek. Libur. Gak kurang gede, Lek. Lanang kan? Gak kurang gede yo sakmono. Tatake kayu karo ning anu, kayu iku lho dondong. Kae lho. Ning kono ya ora iso leh we. Lah ning kono nak penak. Apa dibelah Mbak Rini. Mbak Rini. Iya Mbak Rini. Oh, Mbak Rini sing tuku iki tinggo korban. Lho saiki sampe korban. Ya kan sedelok kas, dadi kan ya tuku ngelolone. Gembal. Piye, Lek? Iya. Nek urung ijek sithik. Nek umum ya lagi tanggal 29. Nek bulan ya urung jek sithik, Gong. Gembale dikorban. Gak, urung payu. Wis. Oke. Lah iki pemirsa iki mau diselak nyelak bendo dienggo gawe patok. Enggak dibalekno sik ning omah wi. Dibalekno sik ta. Wi. Aku pengen cekat-cekat, jadi apa mbok belanjakno mae? Hah? Tuh iki pemirsa. Tuh. Wis akeh banget. Ngene Dik, ben esuk lho pemirsa. Digangi sedina ya sakmene kae. Iki pemirsa alhamdulillah mae bar menteri gomblok bar apa banyune umup wis disaring. Elon-elon to ben gak putih kabeh. Kok iki lho esuk-esuk kok ya mblodet lele.
syuting kelekku. Oh, lah wong kowe lo mblodet Lanang kok ora oleh disuting kelek. Mulane kelambinan. Kok iso esuk kok udo. Wis ndagake nang cicak iduk. Kelek ceblok iki ngendi. apa biasa? Lah ngono lak ora ceblok to. Biro wewe. Aja glontangan lho nek isah-isah iki cah wedok. Enak-enak ya adine mangger diku iki mesti anu sing degang-degek sing piye ngono kuwi. Ora ndagake malah dolanan degak-degek. Kowe ta ceritane. Kuwi terus anu le, kuwi kok suntek terus isi banyu mentah neh. Wah, wae. Masam ning pawon apa gak iku? Gak rekoso. Apa mae kabeh. Nganggo kain. Bolong aja. Ndi? Apa sing balang? Enggak ora. Ndi? Siduke bocor? Ora. Ora ceblok kok. Dadi seni banyu neh iki digodhog gawe iki lho. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga Nemae, mohon dimaaf nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.